wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Kumajaya karo Kumaratih sok nek kagungan putra dijenengne sapa nduk sing wayang kira-kira duwe kawibawan duwe kaningratan nduk sapa nduk coba kowe ngomong coba. Abimanyu. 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 Anakmu sampeyan cara lu jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Sapa ya, Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne nggo. Lah ya mirip kan anake. Iya, Mas. Ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae, tak pundhut kita. Surprise iki apa le? Aku dikei surprise. Kene. Surprise iki apa le? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Mereke iya, Charles sih. Sampeyan wis tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini Hermes sih. mereknya The Sedotan. Sayang kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Ridho. Masa wedok jenenge Ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu nggak ridho, aku nggak nafas. Loh, alah mati yo. Wah, Sekali wis karo aku mulai gelem bali karo aku. Kader kuno baliku masa tahun lalu kiri ngomong matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo mangko rasane apa rasane Jan luar biasa. Gitarup kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Ketiban lagu plong-plong-plong iki mau. Krono aku nek Boten. ngedap-edapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, Ing so Ibu sama- Hajah so Fitri. Ibu Hajah Fitri kesanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Heeh. Saya dalu menika tutup giling. Heeh. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Jo. Alhamdulillah. Mak Cangik Yulimbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyak terus. Wit wau kula ruwokke nika kok. Lah piye? Masa lek dalange monoton ora nek banyolane ya penontonnya ora iso guyu. Ampun melih kok dalang, ampun melih kok nggen payang, nggen campur sari. Heeh. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana humoris. Humor. Nggih, mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti tidak mau diajak untuk berpikir, tapi harus kita ajak selalu bahagia. Bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalem nika. Nggih luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton ini tekan buri ngono lho Mas. Wah biasa Ngomongnya. ngriki nek sing delok rame kula ora gumun Mas. Sebabe. Wong ora bayar kok. Nek bayar mesti Ning niate sing kagungan dalem lak nyenengne wong akeh. niki sing iso diarani inama akmalu biniat. Artinya Niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga Hah? berbagi kebahagiaan dan berbagi kesenangan. betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Niki Mas. Iya. Mula seneng buka apa tutup giling gini. Tutup giling. Iki lho, tutup gilinge kaya ngene Mas Kluthuk Cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki Cobi. Aku jane mau tekol Pak Kanto. Ini rada maju Sik to ben kena omonganmu ki. lampu. Omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh Lah, teko iki lho.
Lah piye buka giling ra diceluk tutup giling iku ya. Lho, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah to. iya buka ya dhewe ra kok roh ditutup ki terus piye? Lho. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi, Mas. Ora, iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam Minum air. yo wetenge kembung ya. Mas, ngene lho peribahasa, kuwi peribahasa. Ngeten. Sampeyan ki nek bengi ki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampeyan ora melu lho. Pak Haji Rudi ki karepe Budal sapa? karo Mas Kangko. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah kepiye? Memang iki tahun-tahun pecah iki bengi iki. Kok tahun-tahun pecah. Tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ra ndonga sing elekno nyapu. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbakmu sing aku tok dadi. Wong kuwi nun pangapunten Mas. Piye? Panjenengan iku mimpin yoga sakmenten kathahipun. Tanggal jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gede no. Tesik dipun paringi tanggal jawab Maranggono, nggih. sik diwe tanggung jawab pemusik, sik diwe tanggung jawab tukang son, tukang panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan itu pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. Golek abot nyapa dilakoni. Lho. Wong urip iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan. Pak Haji Rudi arep kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Ngono Kaya lho. ruru wae kowe. Lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane kowe ki jane Jak omongan kok nyerekan terus. klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Loh, maksudnya Pak Haji Rudi ki ngejak seneng. Dum-dum sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Dono rasa. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah awakmu pra ya seneng. Kowe rohe Pak Rudi seneng. Loh. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora Kuwi seneng. mikir. Loh, mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh men. Iki lho, wong ki terlalu apa ya jenenge berpikir buruk ki ngene iki. Dangkal pikirane dangkal. Sampean ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Ngene iki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ki ben penak ngono lho. Kaya ruru wae kowe iki. Lho. Iki cangkemmu ki jane mau dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji iki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug, urun donga, melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi nyapa aku melu mikir barang iki. Iya ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen linggo, tengadeg koyo kernet. Kowe ngomong ngene wae kowe, angel dijak omong kowe. Sing dimaksud jog lidik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawabe apa. Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo Komunikasi biar enak kok. aku ki jane dalang kelas iki wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe ben iso cetha ngono lho. Ngajeni ngono lho. Ngono. Aku yo aja modak ngadeg kaya dalang eko lho, aku tau apuk pisan lho. Anu kok Mas Kluthuk niku napa-napa dipaido Mas. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono ki butuhe golek seneng, butuhe golek seneng. Seneng apa? Kowe ra cengengesan bayar larang ming guyang-guyu tok kowe. Lho, pancen dibayar ki ben kon guyu ngene iki ya. Jane gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Ngono kowe. Lho, ora meneng piye engko aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing ngomong. Wah, Kenyeh. Omong ora bermutu blas. weh, aku padahal ngomong tak toto lho, Mas. Iya iya. Pilih. Dasar omong sing bermutu. Pak Kangko, Dalam dalu menika mudhut Sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. Ngono. Dalu menika Pak Rudi nimbalin jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi, saya bengi dadi awan. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ono buka, ono tutup. Mulane kalau wingi menika buka giling, Nggih, nggih. alhamdulillah
tani hasilnya melimpah ruah, Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala nimbali panjenengan paring pangipun dumateng sedaya warga berkat ing dalu menika. Niki nduduhke wujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kula wondene kaya Mas Kangko karo Kang Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwijo Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Ya, saka Mbah Sukron medun ning aku. Leres. Apa lek tunas ki mesti apik. Tebu ki nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo, urung mesti lek tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Jadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, dicengengesan kowe. Aku ora ngerti, iki ora tebu tok, iki rencanane jagung ki sok ben subur. Lah sebabe Mas, Diuyu wong sakmene iki lho. iki maune ki jagung ki Batinku ki sapa kok madhep rono kae. Wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke. Lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua. Ya iki kowe ra mudeng kok ngono diomongi ra percaya. Kene tak kandhani. Pangapunten Mas Kangko. Ya. Masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi rasa hormat para kepemerintahan Forkopincam lenggah. Nggih. Wonten Bapak TNI Polri nggih lenggah. Para desa yang nah, dikasih Pak Juwanto, Pak Lurah ya rawuh. Berarti ini salah satu bentuk serawungnya Pak Haji Rudi itu hebat. Kok kowe ngomongnya aku karo Pak Rudi lho. Pak Rudi karo aku padha-padha petani tebu. Masa? Aku ya petani tebu. Loh, lah kok ora omong kowe? Nandur tebu ki telu ning ngarep omahku. Tebu karo pring kuning ki tak lanjut. Iki lho, kowe omong mamu ki ora kena dicekel ya iso. Lho omongan cekel ki rasamu ki terus nyambit. Mulutmu adalah harimaumu. Ya. Kuwi mbiyen, lek saiki ki jarimu adalah harimaumu. Loh, kok saged? Lho iya no. Mbiyen mulutmu adalah harimaumu. Nggih. Tapi sekarang tuh jarimu harimaumu. Kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain. Kowe kena pasal kowe cilaka kowe. Ya. Iya lah. Komen sing nglarani ati. Komen sing nglarani ati, kowe kena pasal. Bener. Ya ora? Undang-undang penyalahgunaan ITE bener. Jadi duduk mulutmu harimaumu dulu. Sekarang itu adalah jarimu harimaumu. Nek lak ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Urung mesti sing mbokne kuwi. Lah apa iya? Ajining diri Saka lati. berarti lek dirine latine apik, Dirine jati dirine ya mesti apik. kowe ro bupatimu. Bupatimu Ngerti? sapa? Pas Giri Sanjoko. Bupati Ponorogo lho kuwi. Latine apik, janjine apik, nyatane ya kecekel KPK. Kowe mau jane rasa omong kuwi wis malah. Kok ngendi-ngendi kok kowe iki kok. Iya ora? Iya ning Urung mesti. Urung mesti, apa urung mesti ya? Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka Jati diri. Jati diri. Hati-hati lho kowe lek. ning lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak gumantung saka ajining raga gumantung saka Busana. Nah, gandengane. Lah kuwi lho. Ajining Raga Saka busana. saiki iki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Sing jas-jasan. Sepaton, gilap. Terus Ajining raga saka busana. berarti lek busanane apik, Mesti tumindake ya apik. urung mesti nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas. Ayo. Nggih sepatu gilap. Heeh. Tas kalor ngidul ya bermerek. Sing Iya. ngomong sapa? Mbok ajen iki ragane kaya ngono. Ketoke sing dadi provokatore demo pati iki to ketoke. Ya, nek tapi kene ya bener. Lah nggih. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi deloken saka perilakunya. Ora disawang saka njabane. Tapi jerone dalam bahasa Inggris mengatakan but look from the outside, but look from the outside. Don't look from it. Don't look from the outside, but from in the heart. Weh. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Kilo. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu Loh, jenius. iya lho. Kudu berpikir ki kaya ngono. Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapni saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Lungono. Ya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbah Sukron nitis gan putrane njur padha karo wong tuane urung. Urung mesti. Enak apa? Lah kan wawan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, iya. Berarti wawan Ora ceblok adoh saka wite. urung mesti. Lek gondol codot kaya ado kawite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok Salah, Pak. Kan. Urung mesti diterapne iki bener. kacang mongso ninggalo lanjaran.
Kacang mongso ninggalo lanjaran. urung mesti. Lah lek kacang iki digondol Garuda. Yo ninggal lanjaran yo. Kayak lak nggon sponsor kayak Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduhno lho. Urung mesti, Pak. Lho kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng apa yo ngunduh yo. Iki pepatahe wong Jawa lho. Wong nandur ngunduh utang nyaur. Urung mesti tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing indah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari wi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapokane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru Kencing berdiri kuwi pepatah sing diskriminasi. kok saged? Guru kencing berdiri Murid kencing berlari. padahal guru ki enek sing lanang enek sing wedok. Kowe tau tumon guru wedok nguyuh ngadeg. Lah ndeledek kok kene. Ya. Mbok kowe ning ngesore ben iso kuyon raimu kuwi. Pun dijak omong kaya iso kon Dadi ndi. wong mesti Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian. Bersa- Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, Bersenang-senang bersenang-senang kemudian kaya bengiki. Proses berakit-rakit dahulu berenang-renang Ke tepian. ketepian. bersakit-sakit Dahulu Bersenang-senang. kemudian awake dhewe iki flashback tahun 2020. flashback apa? Tahun 2000 20 musim napa nika? Corona lah. Corona, covid. Berakit-rakit dahulu. Sing lara ki lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora selamat ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti Pak Kangko. mesti. Pak Kangko, Dalem. urung mesti. Iya ya. Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas nopo? Lho tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho. Iya wayangan ning mujudke syukur. Syukur kowe ora kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu, dengan riset penelitian saya di tahun 2025 bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh, Saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. lehmu tuku riset ning ndi kuwi, pasar ndi? Riset matamu kuwi. Riset Ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak mong iki. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gede kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Kene ngono. Kowe kada kemaki. Piye lehmu neliti piye coba? Wong ki syukur lan orane iki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede. Dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga, Mas. Oh, wong lanang Swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga, duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi, bengi nganti isuk dienggo murakabi keluarga. Itu tanggung jawab Tanggung presiden wong rumah lanang. tangga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Oh, contohnya Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangannya neraka, Pak. sik. Kowe ra ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arep tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra penak ta iki omongane iki. Sik, ana tembang iso nggelar iso nggulung. Nah, Nek ayu, Neraka, Pak. nek elek Swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik emak bakung, sok kala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora Ora manut trimo. kodrat. Ora manut kodrat. Kurang trimo. Nggih, nggih. Ya ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Rambut. Bojoku ndek iki tiru-tiru yoan. Ya disemir. Malah semir ijo. Loh, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan ndek nggletak. pas bal-balan wingi. Bal-balan ndek iki. Lho, Lah kok lah ndek bojomu kletak turu ning kono. rambutnya semir Ijo. akhirnya Mas. Ndase pangan wedhus. dikira Wah, suka. akhirnya suka. Anu jane kon ngemut wae. Iya. Ki mboten. Heeh, ya. Meripat wis blalak-blalak. Riset. Sakara wong wedok sik kurang trimo sik templek lensa templek plastik. Ah, iya, bener. Karepe ben saya. Ben saya apik. Soflen. Softland. Ah, Ki mboten. Ah. Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa tes, Tanpa baterai. batu. Wis kurang apik apa? Iya, iya. Irung wis bangir sakara sik kurang trimo sik disuntik silikon. Ben bangir. Ora solikin no? Mboten. Oh, silikon. Silikon. Iya. Bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon no. Kayak malah ora bangir kok. Lah terus Malah minggir dledek. minggir ngiwa minggir nengen iki. Barang foto keluarga malah kayak kalong lah. Kaya Ya ora? ngomong iki. Untu wis miji timun sik kurang trimo templek kawat. Masyaallah. Sik dikawat sik dibegel. Masyaallah. Iya, Eh? iya, iya. Ya ora?
berarti Wong wedok iku kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu kuwi. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu Neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Lho. Oleh rezeki koyo kuwi sapa ki mau. kowe apik. Iki wong wedok. oh wedok ya. Apik. Heeh. Oh wedok ya Wong ngerti elek. aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki. Contone wong wedok elek contone sapa? Samini karo Umi, Sapa kuwi Saminumi? tukang masak. Kaya Ya ngono. apa kowe samini barang iki lho. Karo aku Loh, ngene. kabeh iki lah nganggo alasan. Nyapa Samini karo ki mau kok. Umi. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana ora maneka warna. Nah. Mujudke syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek ki malah swarga. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno. Cadangenipun Swarga. Nah. Wong elek swarga. Nek wong ayu Neraka. panjenengan mireng Mas. Ya, ngerti aku. Nyata. Wong ayu, Neraka. wong elek, Swarga. pertanyaan aku. Lek tekok sing angel iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu, wong ayu, Neraka. neraka, elek. Swarga. Saiki pertanyaane. Lho, Pak. Jagung bakarane lho ya. Nggih, Apa kuwi? tanggung perkarane. Heeh. Pertanyaan Purwodadi kutane. Ya, adoh kuwi. Aduh. Lho aja guyu-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Isa tak gondeli tembungmu lho ya. Nggih ya Pak Kangko. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek swarga. Takonku Bang Sulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitri Aningsih sing duwe gawe iki ayu wae elek. Wong enek lho, wong enek. Mas Kangko, Apa? aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis Munia selesaino dhewe kuwi. Lho, Bu Hajah kan mau diandan wayune ora Ayu umum kaya ket sore. ngono. Anu. Kowe Ayu apa? kok elek saiki tekan. Ayu kuwi neraka, Heeh. elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Omong Ngono saiki. Tanggung bakarane, tanggung perkarane. Lagi. Bu Hajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Yo. Ayu pelek, Ayu elek. kowe ra ingah-ingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Sekali metu wis. Pada pertanyaan pasti ada jawaban. Lah iya. Saksine piyayi sak menten katahe kok iso. Iya, kenyata. Ayu neraka, elek swarga. Kok kowe Bu Hajah Fitri kuwi ayu apa elek? rene yo kowe, ndang ngetok rene lho. Nah, lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono. Anu Nggih. mbok liyane kuwi to Pak Kangko. Ora iso. Ono. Ora iso. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo Bu Fitri. Nah, menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing Ora pilih konsisten ki, ra konsisten. Ora ki. konsisten. Ayu apa pelek karek milih to? Anu ayu. Ayu. Berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing boman neraka. Anu Pak Kangko nyun sewu klarifikasi niki. Kan piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tetep giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbali jenengan terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhirnya swarga ngono lho. Dadi Berarti nerakane mung dilu. anu nerakane mek diluk tok ngono lho. Dadi nerakane diwakilne bojomu ya. Cangkemmu. Aku ra melu-melu kok iso mbok ketutke. Diluk wae. Diluk lho. Aku ra Neraka kok wakilan. Lah mbok kowe budal sik kok iso mangsamu. Mosok bojomu ra gelem diluk tok. Ndak, mangsane. Diluk tok. Ngene iki lho, pangapunten Mas. Iya. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri, mangke dipun tampi keng garwa. Iya. Lajeng benjing dipun masak, gawe panganan dipangan sakmene mbane jur barokahi. Heeh. Duwike nggih mbayari yoga sinden tukang son panggung, sesuk ditekke bojone barokahi Barokahi meneh. Sik dingge sangu anake, dijajan anake, jajakne kancane sak sekolahan, sik barokahi meneh. Lho kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamu kok asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lillahi ya apik. Lah dicontoh to. Kok roh. Loh, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok kaya iso ngene. tasakuran nih, rumangsane piye kowe iki? Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane putri iki cacah ana loro. Lho kuwi. Sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho sebabe? Ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Ora kowe.
Lho, aku ora ngerti ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur kayak dendam kok karo Aku sampeyan. lho ngene lho rate kok mek ngene tok. Ora roh. Dendam kowe, ayo. Aku lek suwe-suwe joget ngene-ngene lho aku. Apa? Pak Rudi menika Rudi, ha? nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih sinergi kalih jenengan Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tak gaduk nun sewu nggih. Wong Jawa. Heeh. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lagi lagi. Ngono jajal. Gen genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke Ora tiba-tiba. ora tiba-tiba ya wis. Usik kuat to olahraga. Sik kuat. Wonge olahraga. Tuwek tapi Cina. Ya, yo, nah, muni. Pak Rudi menika wis pas mergo napa asmane Rudi. Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani, Terus? wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa Jawi Jiwi. Nggih. Loh, ora mudeng kok. Baglan diperok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis. Kok nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Nih. Baglan sing nemu asam urat iki. Lah wong iki ono lorone. Kakean iki ngono kuwi. Ayo selasah iki. Wis gunem ae iki. Gontak ganti. Alah, takeme. Ya kene ndang muni. Gontak ganti ngadeg sejek. Lho sing gonta ganti sapa wong karo sampean terus kok gonta ganti iki piye? Ganti liyane kok bro. Saya emang ditekoni pundi daleme tulung aku. Alah. Dadak omong kok iki. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya, tapi iki conten Mas iki. Nggih, nggih. Jejeg Aku kuwi. aku wong Jejeg. serius lho Mas, mbok kira ora serius. Prinsip iki penting. Happy wife, happy life. Wah, happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, kedepannya keluarga akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah ki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Kono. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Kowe ra ngono. Pak Rudi nang kene. Ora nang Inggris. Omahe kene kok nang Inggris. Aku alik. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki. Inggris. Rudi ki ro. Apa sik jelaske iki apa ki? Mbok Jawa, Jawa, Jawa. Loh, Jawa ki njikok saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini loh, Mas. Oh, ono to. Pak Rudi ki ru karo di. Nggih. Berarti lek Jawane ro karo do. Do. Berarti ro ki hana cara. Hana cara iki papat Sekawan. karo do. Hana cara do 6. 6. Papat karo 6. 10. Papat karo 6. Angkane Siji karo 0. jumlahe Siji. yen digoleki menika judu. Judune. Judune tadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu judune jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Wah, Ya. elok. Berarti apik ki? Ya, syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki kang ki ko ki ko. Oh, Ono Kangko, cara kang ko. ki digawe ko. Ko. Kone tetep ko. Ko. Dadi hana cara ko 5 karo ko 5. 5, 5 10. 10 angkane Siji karo 0. berarti jumlahnya Siji. jodoh. Wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Wah, aku kira ngerti nek sampean duwe materi kira ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Kita lek Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti we gampang haus ngene ya. Ya. Wong lanang. Alhamdulillah ya ya. Mas Kangko ko karo ko temune 10. 10, ya. Temune ya jodoh. Jodoh. Eh, Terus sing ditandur Sing ditandur tebu. tebu kita bu ki bo. Ana cara Top itu. top itu karo Pitu, bo. Ana cara data sawala padha Padha jaya jaya maga maga bo. bo. 18. 18. Pitu karo 18 Sawe. selawe iki angkane Loro Loro karo karo 5. 5. jumlahe Itu. pitu yen digoleki jodoh rezeki pati jodoh. Loh. Jodone asile tebu Tinggi nanggap Mas Kangko. nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Dadi jodoh ki rezeki kabeh, Mas. Di antara Mas Rudi
Mas Kangko karo Tebu ki wis jodoh kabeh. Tibone jodoh kabeh. Jodoh. Lho. Napa rezeki sik ning aku ning sampean? Iya. Kamu jenengmu? Klitik. Klitik iko karo to. Nggih. Hono Caraka. Ko ki 5. Nggih. Karo Tikita. Hono Caraka Data. 5 karo 7. 12. 12 sangkone 1 kalih 2. yen dijumlah 3. jodoh rezeki pati. Lho. Dadi. Lah kok kene iki. Iki ramalan Jawa. Ramalan Jawa layakno aja langkung mbok jak terus. Ya arepe nyimplah ngene aku. Lho iya, iki hati-hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane 12 iki. Iya, 12 karo 1 karo 2 jumlahe 3. Nggih. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh, Mas Kangko jodoh, tiba tanduran Tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Lho, aku tiba Pati. Dadi hati-hati nyambut gawe kowe. lah mboten kula tok to, Mas. Sapa? Lah niki Kluthuk. lah kuwi Kluduk iki kok karo to. Ko 5 to 7 jumlahe 12 12. 1 karo 2. jumlahe 3. pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodohne Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa, Mas? Pati. Kamu kok tilu ya? Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kudu Tibane ya telu. Lah iya rumah. Piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh lah matane. Lah patine didhisikne ya, Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik. Piye Mas Jajal? Nek aku mau piye Jajal? Hah, Jodoh Rezeki rezeki pati. berarti kari nggih. Kari. Jodoh rezeki Rezeki pati pati. klitik. Lidik. Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Wong kuwi karek nglakoni urip, iya. golek jodoh. Ah. Nek wis temu jodone mesti nyantol rezekine. Rezeki, ah. Nek wis jodoh rezeki kuwi sanding, Ah. pati manut Gusti. Manut Gusti. Niki pripun, Wong? Heeh. Pati jodoh rezeki. Oh, Pati jodoh rezeki. Rezeki, ah. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya, matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tipake kleru aku mau. Iki lho wong iki nek keweden yang ngene iki. Tipake aku mau tipake padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng Mas. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Nggih. Dados sekedar Nggih. untuk napa nggih merefresh suasana. Iya. Mboten kersanipun kepenak. Iya. Yai Kediri itu lunak. Lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, lakon nggih gatekke. Gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ngampil kalih napa setunggal? Lah monggo. Sampean apa pira? Sembarang. Oke, siap. Anu tak goleke sing rada anu cantik wae. Kene nduk. Nih nduk, sampean nduk. Kene. Iya. Kabeh. Cepada nelongso jamane, jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Olah aja batal Yen dikongkon iya sing teman. Oh langsung tak duetke wae. Kene nduk. Siji loro. Oke no niki no. Oh karo barekno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakitan. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden po arep antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umume kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cah ayo cah sapa gelem melu aku. Cah ayo cah golek kenalan cah ayu. Yo kuwi apa to kuwi iki kok iso? Kae lho bagiamu kae lho. Tunas tebu kae lho. Ngono diopeni. Gak karo gitu. Ora iki sing kene ya kene, wis kalah dhisik kok iso. Ngono. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Lho. Kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kaya padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Kayak penyanyi dangdut kan. Gendang gelem ora? Iki galak ya, Cok. Pertama galak ning matnoku saya suwi Nyokot. Madak iki kowe. ora ngerti kok kowe mangkat. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih, leres. Serasi. Anu ya serasi selaras dan seimbang. Nduk,
Besok nek awe duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetepo gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ah besok ben ndek anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus engko anake dhewe. Ngono. Emosi terus kaya Pak Rangga. Ngono ya nduk ya. Iya, Ngono ya Mas. ben apik ngono. Cak ayu nek kaya ngene. Saya kuru awakmu iki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang saya lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih, Terus nggih. nek trio libel. Nggih, nggih. Terus nek penyanyi. Dua Serigala. Dua Serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak kayak nek grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa, Gue? artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Jadi kencing manis gitu. weh rasa mbrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kanggo. Piye, piye, piye? Mawi penjan pirsani kados pundi? Ah. Dedek piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamarate. Alhamdulillah. Iki lho, Oh, ini Nduk. kaya- Bagi Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih sok nek kagungan putra dijenengne sapa Nduk sing wayang kira-kira duwe kawibawan duwe kaningratan Nduk sapa Nduk coba kowe ngomong coba-coba Abimanyu. apik Abimanyu apik Oh, Abimanyu. Iya, iya, iya. Anakmu sampeyan nek cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne engko. Lah, ya mirip kan anak. Ya mirip sayo. toh, bener. Anoman kok kaya ngono sampean lah, to iya. Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Asem brono kok Padha eleke kok sombong. Ora apa-apa, ora apa-apa. coba Nduk anu tak kepengin ngepenake nggon murung-rung piye coba rung-rung Ah, Rung-rung. tembang. Bojo kula sumeh lho Mas Sumeh piye? angger arep ngomong guyu Iya. Ah, lek sumahe kalah karo bojoku iki lho. Bojoku ning omah guyu, Nah. ning dalan guyu, ning pasar guyu. sumeh ta Kentir kok dengenane. mangsane kok iso Malah coba penak coba to nek entir. Welak. Ya, welak. Aduh, Apa to Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. bocah kok kaya. Pamit aku ya kena. Ya ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Apa to? Ayu nih ramsak ayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya lek mriki. FIFA. Sayang kamu. pamintaku Wah, sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok apa ya ya, ngono. Mas? Kowe rene. Bagianmu aku. Iya iya. Nah, nimasito asik jan luar biasa. Kamajaya, Kamarate. nggih Kamajaya, Kumudu. Dadi Awakmu komodo tadi banyak sampean kok lagi gampang melet, Mas. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise ya apa leh? Kok Aku gelek. dikei surprise. Kene. Surprise ya apa leh? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, Mas. asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, Mereknya iya, Charles sih. Sampean ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya The Sedotan.
Kowe iki ora Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Loh, iki Iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klonthok. Wah kaya joro sandal. Terus diajeng terus. Balik nang ngene mbaknya, Mbak. Ini tak betak. Ade, lah kok. Sangone arak bareng. AM kuwi AM. Nanti maju gini, ben kena madangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kowe gak kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sore ngat? Sore diombe besok jengat. Wong kae jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pelku loro. Lek ngombe. Su loro awal loro loro re. Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masya Allah Pak Kangkong. Nggih. Menika saribet kalih Keng Oh, Garwa. kalih sinten? Bu Kliti. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Kalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kuduk menika. Kok iki lho Bu Kliti kok iso. Bu, ya kan ya aku ya bojoku ya blu kuduk aja ya Yo. turunan nyambik. Bisa kaya entut lho jenenge. Aku mbok elek terus semua Aku ngelek-ngelek. Sosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis ta menengo. Wis ta menengo kowe. Menengo lek nganti omak jotos nang lho ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngelem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar mbledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mengan kaku malah kewer-kewer kaya kebonan. Tembang lho Cahayu. Rada ben ganti kono. Oh. Aku pengen ngrungokne suaramu. Ada perene to? Yo sing lanang Sayang. kasare, sing lanang Sayang. kasare kaya ngono ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Wah, Mas. kok ora kaya iki yo, Ngene Nduk. iki malah garapane penak nek kasar-kasar. Maksudnya anu, Apane? sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpang lempeng. koyo. Wong ngene kaya berkat to. Sayang Nembak. kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Ridho. Masa wedok jenenge Ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu nggak ridho, aku nggak nafas. Loh, alah mati yo. Oh, lah. Blesi sing lanang tegel. Lah iya. Wis sing lanang ra tegel. Sayang, Kudune ngene, sayang. kudune ngene, kudune Alas, ngene. ngene. Jajal, kamu kayak Ngene, ini. tak golek Kamu sing- kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. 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 Ayah. Ayah. Hani. Oh, iya. Ayah. Nah. Ayah ridho nggak kalau aku tidur? Oh, Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakoni. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok arep turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho nggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan nih, Kak. Yo, jajal banget sayang. Heng sarina. Engsa Rino
kepengin krungu swaramu niku. Sayang. Sampean kudu-kudu Piye sayang? kudu Apa sayang? kudu tak pegat ya. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut gawe training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalam aku kok pengen sesuatu yang harum ya. piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? pengen Sesuatu yang harum. harum. Kode tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah. Mesti larang Charlie. iki. Mangane bingung parfum kok Paris. Harum Iya, ora? Harum pol, larang iki mesti. Gane 100 Makasih ya Hani. Paris 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30 KW. Pengen harum. Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Tangan sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jele. Kok sio-sio? Ayo. Nanya Tak kandhake pacarku loh kowe. pacarmu Aku ndi? pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan Ah maju. wis. Hei. Selingkuh. Tak Bojomu omongin. selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. wah modelnya digandeng langsung langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang yo. Sangeyo, sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong bisine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku bar tak sama kamu lagi. Iya. Terus Nduk. Ing sarina. Ing sarina. Wis. Wis mau. Saweng ini wis apa urung? Wis kok. Oh wis to. Datang Gimana sih kinggang. Hani? Datan kenggang Sara ampun Welas Lamun. Lah iya takon Lamun. nyawang Ada aku penyidam sari. nyawang aku takon welas sithik Oh iya. lamun doh caketing ati Mas, aku ki dadi bojomu aku tumbaske omah ngono lho Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Pak gak tekone pakai omah apa-apa. loro gelem nggoni sampean? Gelem Omah Dora rumah jangkrik. Deles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit belum. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabi ngengkak tapu iki. Tapi rasanya kaya uwis Kakang. wah Rasanya kaya wis mbok apa. ngono ki saur opo iya Yayi opo iya Yayi Aku kok suyuk jijik. kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso Kate dikundul. Iki ban nyeluk kakang to nyeluk biung ban. ya Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso digelandang kaya saya. Yen cedak tansah ngulaan. Aku penyanyi rock. Sida. Asih maaf sayang, aku tuh lagi pilek ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan.
Apa Mas kuwi? Paku payung. Kok jahat mentok. Kayak koyo SBS ya. Ya. Hani aku kedinginan. Aduh matre. Kuwi ya. Kok iso nek kuwi teruntal-teruntul ae. Kowe iki aja bawa wae to, Fang. Bojoku pengen melu kowe lho. Aja Kene. Lah kan pengen dipeluk toh, kan aku kadang. Wis cukup tak sanding ini wae. menel. Terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti. Waduh. Sayang. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek sayang. Aku kedinginan. Kan api-api. Api-api. Pindo mimi. Ayo Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Ayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. Ya. Sito. Sito asih. Sito asih Mas Kangko, Salam. bawane ngampil niki nanti lagunya Roman Ah, tetep digawe rancak dalu niki. apa lagune, Jo? No ne. Asik. Ini. Wah, iki Yuk, ya. Ya. Oh, teklek kecemong kalian to kuwi. Oke, oke. Oh. Aku yang ngadep. Kalaku. Ya. Yo, Sama kamu. di jelas Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek kecemong kalian kan? Tenda baru, tenda Oh, baru. janda baru. Nah. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Boten. Yo. Yo, coba kayak Mak. Yuk. Tendang. Ya dah. Deg-degan Tuh, Mas, dedet jengkleng no. Piye kok ora kompak piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan ini ngono. Ayo. Deg-degan dek. Yo, awas. Kono lho, kok madhep rene iki lho kok iso. Iki ning tak jengking asam urat to iki. Ora iki engko wis ora. Kowe iki yo madhep rene. Ayo, dadi ayo Yo, sithik ning memuaskan lho. deg-degan santaku deg-degan analikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener seliramu wis pepisahan Kowe enake ping telu ngono kuwi ya, Mas. Oke. Coba. Mas Teratapan Mas. sing wedok kok ora agresif blas. Elek iki lho. Lah nyapa? Sing jengkleng kene kolore pedhot iki lho.
Kowe mripatmu yo nyawang. Lah sing jenenge kene ngono sing agresif. Ora ngerti wong tua ki ya ngono kuwi ngono. Oh nggih. Siap. Tekan awas iya cap Deg-degan dek deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nono aku ra ngekemo apa bener siram wis kepisahan yo awas dong ayo ya awas gua ki waduh yes iki yo gelem mencolot ta ya jajal awakmu iya awakmu iya kayak goyangmu kayak mau Teratapan mas iso gadul iki goyangane kaya mentok ape nelek tapi kan iso goyang iya lho kudune tratapan mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono moh aku lah ngopo dadi bebek bahaya lho sing wedok ki bar tratapan mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek terus kowe sing lanang wek terus akhirnya wek mudul wis kewer ngono aku berarti dari belakang nah ngono wek ayo tratapan kok nek nelek piye malah ya timpalen dhewe kok timpalen ya ngono kuwi sekata to kok iso ayo tratapan mas sedae nah ayo ndang akeh wong aku sing ngene-ngene iki lho ya tak akeh wong lho nyapot to anu ning tebon-tebon diluk lho apa ning suku-sukutan kono gundulmu gatel kabeh metu ya tratapan jantungku orang ngira kepanggih kali sampean tak kira mas sampean isi bujang jebulane sampean wes ora perlu lagu dek senajan tak anyar ning sing tetep setia masa mas iya ya mas Kades Nirejo Bogor. Jotote ketuke sing batuk akeh kene ke kang apa ning kota Semarang lagi ketemu kok rasane pegang pegang Jotote maleme minggu kowe wong ayu jo gawe gelo atiku menyang Solo mas tuku selendang biru jo sembrono nadyan aku jangan kene tak dereke ya aku yo kene tak dereke lenggah ya diajeng makasih ya aku ya gak sama-sama wong ya piye to emang aku lho kok piye sik to ben penakno lho garwamu ki ya ditutke kok iso ben iki bojoke seruntal-seruntul aja kok seruntal-seruntul kok iso
Mas, Dalam. kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Nggih. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. Nggih, Mbak saking Lurah. Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Nggih. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih. Juga terima kasih kanggo penjane Bapak Haji Sugiran. Amin amin amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap. Nah. Mas Coy kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan Mas. Saking penjane Ibu Hajah Fitri. Nyuwun lakon gerajakan Banyuwangi. Lah niki, kudu diaturke niki. Semaring ngartos 200.000 sembah nuwun. Gerajakan Banyuwangi. Amin amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini di YouTube 3.500 Alhamdulillah. pasang mata juga. Nggih, Yang ada di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, Ya, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. betul. Ngaten. Dados matur sembah nuwun kanca-kanca dari media sosial. Pelakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Tadi iki pomo 5.000 muncul dikelompokne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Nggih. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem jampi saya menjadi Ibu Fitri. Hajah Fitri. Nggih. Nah, Banyuwangenan. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwi Irnawati. Ini Mbak. Panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret samaane mlancung Surabaya geger fungsi neng Madiun Jakarta ayo rukun ketika panas-panas laku orang gawa payung sandale diseret samaane mlancung Surabaya geger Madiun Jakarta yo dirukun kemerdekaan. Nah. Spesial kanggo sing aku dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Dwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Dwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon mburi piyayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Loh. Wi. Lah ya cantik. Cantik. Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jadi dia dendam karo aku. Sing bisi iki lho, sing bisi iki lho. Kalau mau besi, tak tahu. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Sing bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten Nggih no. Pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumpulti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Mamyat mayan heman. Bu Dwi. Saya mau live TikTok terus busuk. Suarane kiane ngebialam-biangan. Ayo, wah suarane kendhek lambian. Bagus banget. Oh, enak lho. Ais.
ngono iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, leres. Ah. So Dalem. Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? Sukluduk. Aku lek krungu suwi kudu moro. Lah iya. Nyerambahi. Oh. Wah, jangan ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Ini simetris. Nah. Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate, tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Ning ndi? Diguaki nginek kene lho. Kok lek tak buang ora iso omong manfaat mata. Wah, bleset tok sampean niku. Noswanto. Ah, tangane jangan. Beka, mau apa lo? Pucuan. Eman yo. Ayo, Mas. Peh. Cek lepas. Ngono kuwi. Lha ki nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya. mlaku sik. Ayo Mas. Kowe lah cuy. Ngono jajal. Ora cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Urung kok tak wuh. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Nek tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Kita yang apik. Rampung bengok. Kita apik iki. Lah iya. Besok karo komet ae. Angel heran iki kok iso. Yo. Beleno sing terakhir yuk. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Ah. Wes. Lor lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kalivian Livian Bambiangan
kon mlaku dasmu. Loh, iki janger ki mesti lho, ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Teh, saiki ngopeni daglan tuwek sitok kuwi. Susasana antisang terus nose toh. Piye to ki? Wis ta. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Sel. Kadung tak kon minggir. Minggir wonten aku. Tak kon atraksi sithik ra. Ya. Kon dadi klarap kan. Tanah India Ku melaring. Ku meliaring Ku meliaring Taman Sari Nusantara Gelandang Gelandang Penggemar berat saka Kediri bareng kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak kendhamu. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojokedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Bagor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek. Tenan. Wis ora umum iki. Ya. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta di monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebu wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon jombang rene uga Rahma, Nuwi, Nafisa, Birgita, Fani. Ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, Gerajakan Banyuwangi yuk, dados. Mak-mak Indonesia, Ponorogo. Sempur-sempuran
Tarno Tania Jaya. Ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan. Sir-siran ambi gendingan gending asli yen wangian. Terima kasih. Longgoh nang pasiran sembur-semburan keredoan manuk seliweran Heri Andrisa, terima kasih. Mas Karno, salam untuk Mas Klutuk. Nah. Sir-siran hambi gendingan gending hasi yanyu wangian. Sir-siran hambi gending hasi yanyu wangian. Alhamdulillah. Ya. Tasih kalih Mas Jo Grindik Leres Mas Kang. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwi Jelaras Indonesia. Satu Mbak Mayang Anjarsari, dua Mbak Wanda Amara. Nah, pokoknya nek sinden Deli urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang Abdul nggih, Kirang Abdul. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Semangat. Man. Terutama sing ngenong. Lah ya. Tahanis gak iso. Support musik cur. Apa ini tanom yang de. Ayo Mas Jono, berpacu dalam Yo, melodi. musiknya Indonesia. Yo. Oke, you ready? Hey on. Hey on. Samping son family biasa. Terima kasih.
Iki dua karakter yang berbeda Mas Klinik lho. Nggih. Antara Mayang karo Wanda iki beda karaktere. Karakteripun. Oleh Mayang niku kan kula ndereke jenengan to, Bos. Ah, Nek Wanda kan ya nembe niki. kari-kari iki. Nggih, nggih. Ning wis sepakat, wis sumpah arep melu Dwija Laras Indonesia selamanya. Ngoten nggih. Sampean pun sepakat, Dik. Sumpah prasetyamu arepe tetep ngabdi nggon Dwija Laras ya. Insya Allah. Padha karo aku ya Pripun? tak adekke selawase ya. Tak adekke selawase wis to. Wis pegawan kotak, Nduk. Wis. Ya arep nyapa Ponorogo ya anu gitar ae. Kula nggih ngoten. Dua karakter yang berbeda. Nek Mayang kuwi wis kagungan garwa, nek Wanda ki masih perawan. Oh, malah sing cilik niki sing kagungan garwa. Wis SMP sampun manak pindho niku. Iya. Kita cilik kok haus. Kowe enak kok. Percaya ora? Wi. Beda karo Wanda, Wanda Wi. ki pun pengah. Jawaban bocah sing jujur ki ngono ki timbang tedeng aling-aling njur bloko suta wae. Biasanya sing meneng-meneng niki lho malah sing Yo. piye ning burine. Oh, nang mburi. Iya. Malah Iki jinak-jinak merpati to, Nduk. Lah. iki malah karakternya jinak-jinak Nah, merpati. ngono. Jadi jedeki ngado kan nggon peteng dekem ngene ya. Kuwi ya wis padha karo kuwi SD terus double. Ya ora to, Pak. Nggih, nggih. Ora ya. Ndak, ya. Nek wis terbukti kok sing paling meneng dhewe iki siji paling nemen dhewe sing Dwija Laras ki Burini. Dadi Masa ngeten iki ajeng. Buri niki mesti meneng ora nek sing ngambah. Masa burine ajeng kan jenengan Yo, nyanyi bokong semon. Ning bener lho Mas yo, penyemangate kanca-kanca Dwija Laras Burini. ki Wanda. Burini. Wanda iki wae. Ada tenang. Burini. Ora apa-apa, Nduk. Kanggo penyemangat, Sama kanggo nak- motivasi. Dalem pundi, Nduk? Ndak. Kula ngawi. Oh, tak petuk aku ya. Ya Temu ndi? Oh, biyen alah. Sindene alek to, sindene alek. sindene alek bae iso ngono. Tembangipun ngagem ngagem musik ya. Saya ke musik no. Ora ditekoki belas ya kowe. Lah iya ngono ki jenenge klewak-klewak tok. Apa piye? Sing takoni sing perawan tok ngono ki yo ora ketang sithik diganggokke. Tapi tak tekoni piye awakmu kuwi wis kulino. Ya apa ngono kok. Tapi katipun Mas Doro, katipun tapi. Kene ya kene. Apa Nduk Maya apa? Wanda. Tak nyanyi lagu ya. Tembahipun Puspito, Pak. Puspito Nolo. Ya Puspito Nolo. Apa kuwi? Rale piye rale? Rale piye ya? Bawa ngarep, Nduk, bawa ngarep. Bintang Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Anda yang tahu. Enak iki. Rembulan kan sumunar yang seni terus nakan tubuh tarana lia mengsira sayangku. Lagune cah nom, kowe wong tuwa kene nyisih. Ya. Ora mudeng. Suarane yo sak warna. Sak warna, niku Macam sak niki- warna. Katoke mun sak ukuran. Ya ora. Gak gede Wanda. Heeh. Berarti Eh, tambah isi. Wanda ki SSA. Apa iki ndak pindah gitu. Ya, gamelane kantor lho iki Puspito Nolo. Ya, jadi kita gumyak, kene kita gayeng. Ya. Monggo Mas Soro, yuk Puspito Nolo, Mayang Fit, Wanda Amara. Yuk. Asik. Biasa. Biasa. Wis komplit lakon, Nggih. guyon, Nggih. ya ta? Iki karek nutupne lakon Mas Jo. Nggih, Mas Leresipun Kakak. ngaten Mas Nggih. Kakak. Amargi sing mirsani menika kathah. Nggih, nggih. Turnyatanipun seliranipun piyambak-piyambak. Saestu. Mungkin mesakne nek sing ngenteni lakone guyone kesuwen kok yo Nggih. disambung gara-gara. Siap. Budaya langkung saenipun kados ngaten Gus. Leres. Mula memuji dateng Gusti Nggih. ing samangke Bapak Haji Rudi, Nggih. Ibu Hajah Fitri, Nggih. insyaallah yen sedekah mboten dadak ngenteni, yen peparing mboten dadak golek. Menika mugi-mugi menapa ingkang dados panjangkaipun dalu menika pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah sedaya nampi barokah nggih Gus. Amin, amin. Panggih wonten season kalih. Nggih, siap. Heeh. Yo, sawangan mendung, mentiung kaya gawe payung, Nduk. Ya.